jagat Dewa Bathara garwaku ngayu Dukandini kula wonten pangandika ing dawuh sinuwun ya aku mangsa seneng dene nyatane anakku lanang si Dewa Brata wis diwasa samubarange lan uga senenge ngatiku tanpa upama nggonku mangun bebrayan kelawan sira Yayi Dewi Durgandini jebul uga patutan metu lanang ya kuwi si Hastabrata ya si Wicitrawirya inggih sinuwun bombong ing atiku sundha langit tak arep-arep supaya negara Mestina iki besok lumintir kawibawanan kamulyane tetep Hanjaying Bawana merga darahku pribadi inggih mong bae rene nyatane gedhe setya bektine si Dewa Brata menyang pun Kakang nganti dheweke ora dadi ratu lan ora kepengin ngembat Praja Nyakrawati ambau denda lah nalika semono tak kongkon ngleboni sayembara ana ing negara Kasih sayembarane Prabu Dewa Muka ingkang unduh-unduhane ingkang minangka dadi boyongane putri telu ya kuwi Amba Ambika lan Ambalika Amba Ambika ya Ambiki inggih ya mung nalika semono Rajanto wis bisa mateni Wahmuka lan Harimuka ning ora bisa boyong putri telu cacahe mung loro sing diboyong merga mbah nalika iku kepiye dumadining carita lan lakone anakmu si Dewa Brata nyatane sing digawa mrene ya mung si Ambika lan Ambalika ya Ambika lan Ambiki inggih sinuwun inggih lan nyatanipun sampun sineksening kathah samangke sampun ginarwa dening putra paduka pun Wicitrawirya mula kuwi rene nyatane saiki wis omah-omah mula kejaba pintring samubarang si Hastabrata bisa madhahi sawernaning penemu teguing batin lan tansah ngupaya bisane ngudari reruweting negara aku percaya yen to anakmu siji si Hastabrata iki pancen wegik pinter mumpu ning ngreh agal karo lembut inggih lah rene nyatane pun Kakang iki cara-carane srengenge wis glewang mangulon menyang endi parane besok mesti bakal manjing surup Sandyakala tegese aku gelem ora gelem kudu rereh ke Prabon Durgandini kula wonten dawuh sing tak arep-arep sapa kejaba mung anakku lanang reh ning Dewa Brata ora gelem dadi ratu ya mung si Hastabrata si Wicitrawirya palukon laku ning lekas Lukita linuding kidung kadung kader ngamomong memangun manah rahayu aduh sinuwun nanging menapa paduka kalepyan bilih sejatosipun nalika semanten paduka sampun ate janji dumateng abiyasa rene nyatanipun Dewa Brata milih kula kedahipun paduka netepi sabda Brahmana Raja sabdaning Pandhita Ratu Gidewa menika kados Dinewe Kresna ingkang tumetes wonten ing dlancang pethak boten kenging dipun ecal mila duh sinuwun kula namung ajrih dhateng pidananing jagat menawi wonten satunggaling nalendra ingkang lincat saking ubayanipun sinuwun
manganjol laguning angin guntur agraning harga Guru Gurnita kagiri-giri Duh Hyang Agung paring pepadang dhateng jagat Ngastina Aduh lelakon kok kaya mengkene luput katuranggane sisip sembire iki kriwikan dadi grojogan geguyon bakal dadi tangisan aduh Yaya Astabrata Yayi Wicitrawirya aja suka-suka tyasira Yayi lamun Syadi Sida kawisuda madeg Nalendra Ngastina kaya dene negara iki ancik-ancik ana ing pucuke ngeri Katengmu padha waranten becik besok amendemo baris Kang Prayitna jagat dewa Bathara Sita kula wonten dawuh Utara Raja kok wonten dawuh Rama wis mataun-taun saka lengsere Kanjeng Rama Prabu Dirga Bau hambawan negara Wirata iki pun Rama ingkang dadi bawat songsong makuthaning negara Wirata. Ya mung ana sawetara ingkang mabet jroning rasa pangrasaku. Wiwit aku isih enom biyen. Aku ngantu-antu supaya Kakang Sentanu netepi apa kang dadi pengendikane. Nanging iki ana kabar sumebar pawarta ingkang wis rata. Pamunta titi mangsa iki bocah waing katresnan antarane Sentanu lan Kakang Mbok Dewi Durgandini ingkang arane Hastabrata bakal kawisuda jumeneng ratu ngembani Praja Hastinapura. Yen ngono tegese Kakang Sentanu lali kelawan wajibe ingkang nate diucapake. Namung manut dedongenganipun nyatanipun semonipun abiyasa mboten kepengin dados ratu wonten negari Ngastina perkara kuwi perkarane abiyasa nanging yen ana ratu sing mencla-mencle esuk dele sore tempe blendra-blendre kaya banyu tumumpang godhong sente ora wajib diajeni Utara Raja wonten dawuh siagakno 7 bala gelar prajurit. Ayo dikupeng negara Ngastina. Ngestaken dawuh.
tanpa guang layang penantang mara-mara ngepung negara Ngastina. Sapa kuwi Raden Pracangka? Ayo endi sing jenenge Astabrata? Gembelo sak kentheng mestakane. Anggepe apa arep lanyu-lanyu. Lungguh dampar keprabon Ngastina. Apa lali ucape Sentanu? Aja nganti dumadi wisudan. Wis ditata tarik-tarik kok. Wong Wirata kok ngriwuk kempul. Perkarane opo? Ayo minggat do dikawa bali. Bali ora balik ora arek barisamu. Jalanan. Wah, wong Wirata, kowe ngawur-ngawu gawar. Anggep ngopo? Tanpa sraba-sraba ngepung negara Astina. Calon Ratu Astina Raden Hastabrata. Ayo nono. Mundur. Kowe sing jeneng Astabrata, iya. Raden Seta. Gulungen gendera Candrageni. Aja nyampuri perkara negara Ngastina. Bapakmu aja mencla-menclit ta.
Seta, sarehno atimu Kakang Dewabrata. Nek pancen kowe nglakoni wadat kaya kabar sing tak tampa. Kowe ora susah melu-melu, kowe kudune melu ngelikke karo wong tuamu. Iya, nanging perkarane ora dadi remuk bubuk. Kabeh dadi kurban kawengisane wong Wirata. Anggep apa? Iki bumi wutah getihku. Aja nggugu karepmu dhewe ora idep. Dedrek geger mawuraning negari Hastinapura tampuing prajurit maheu-heu saking negari Wirata banjir marus sak nggon-nggon katanceng dadi banten gara-gara sumundul kayangan. Lan sembah miring ulun kapurba risang murbengrat sahanan ingkang tuan kanang sihing dasih dalah pragenjang Adi Guru sampun boten kuwai malih panasing kawontenan kados Sri Kalenggan menika. Inggih Kakang, tuwuh saking moganipun Sentanu kalian anakipun pun Hastabrata nyatanipun menceng saking wewaton ing ngucapipun badhe ageng wilalat menapa dene pidana ulun dhateng Sentanu. Lajeng kula paduka Adi Guru kadhi pundi? Nalindra mekaten wonten ing donya menika dados patuladan menawi wonten ratu ingkang boten netepi ngreh bawaleksana badhe ndadosaken walang sangker tumraping Madyapada Kang. Wah nggih. Dawuhna dhateng Bathara Yama Dipati Kiken ngukut Sentanu saha anakipun. Ngestaken dawuh ya. Kula wonten dawuh lho. Kowe aja penak. Ngorok senggar-senggur. Wah, mboten. Nek wayah
Nyambut gawe nggih nyambut gawe wayah dekok nggih dekoken. Pribadi lan pakarti kudu pilah aja wersa nggih. Ana gawean ana pakaryan sing kudu mbok tindakake ya Madipati mudhuna menyang Marcapada dina iki. Kapareng paduka pukulun. Geger donya walek watu. Gara-gara reh kagiri-giri sumundhale ngawiyat nganti gawe horeg ing kayangan Jonggring Salaka. Merga saka Sentanu. Ingkang nyatane ora jumbuh lawan ucape. Nggih. Lajeng kepareng paduka aja nganti duwa lakuning kodrat. Pogoken lakone Sentanu lan anak. Nggih, ngestaken dawuh. Lumarap kaya kilet datan ana ingkang ngawruhi nenggih lampahing Sang Panjabut nyawa. Hanenggih Sang Bathara Yama Dipati. Kilat sakit sesautan. Kumrasak ngantariksa suraning udan sinemeni. Sang Prabu Sentanu binanjet dewa. Kumbul ngawiyat binekta kalingkang putra Sang Hastabrata Sang Wicitrawirya. Ler manguswa kang layon denya ilang memanise wadananira layu gumelku cemrah maratani marang sariranipun Yayah ketaman Begowong ing negari Astinapura. Ngalentreh sayekti kaya ilang otot bebayune nenggih Sang Dewi Durgandini. Hanyaket ingkang putra kinasih nenggih Raden Dewabrata. Sakecap kewala datan kawijil pangandikane. Najan Sang Dewabrata mung kendelan kewala. Riwesnya Sang Sentanu binanjuting dewa. Miwahri Sang Hastabrata ya Sang Wicitrawirya negari Astina kumplang. Tumlawung musik enggalih tidem datanana suaraning malisik gegodhongan datanuba najan maruta mandheg sumilir kekes tintrem sanggeng kang sinawang wis koncatan rasa endah satemah nglokro karekating griya nggih Dewi Durgandini.
Kanjeng Ibu, kula ngertos sepinten to mesguling manah paduka Kanjeng Ibu Dewi. Namung duh Kanjeng Ibu, keparenga kula matur ing ngarsa paduka. Bilih nadyan ingkang putra pun Dewa Brata sampun aprasetya mboten kepengin lenggah dampar keprabon inggih labet. Sabdanipun Kanjeng Rama Sentanu nalika semanten. Lan sakmangke saksedanipun Kanjeng Rama menapa dene adi kula pun Hastabrata paduka Kanjeng Ibu sampun sanget-sanget samar miwah kuwatir. Awit titi mangsa mangke malah kapara badhe kasembadan menapa ingkang dados pangidam-idamaning manah. Kanthi mekaten nyata negari Ngastina badhe dados gadahanipun kadang kula Yayi Abiyasa Ibu Bremara reh manguswamyung hambrengeng kaati karunaning kaswasi ing angin angit arum-arum umrang Banjaran Sari angin mangit milir arum-arum umrang Banjaran Sari. Putraku nggih putraku Dewa Brata bombong sak gunung anakan penggalihipun ibu merga saka patiti sing ucapmu iku mau tegese ora suwe maneh negara Ngastina sumusul ana pepadang merga Ngastina ora bakal cures senadyan to Abiyasa iku turasing sang penemban Palasara nanging mbok menawa wis kinodrat kaparenging Kakang Maha Wikan lamun to wiwit titi mangsa iki ya mung adimu ing Saptaarga si Abiyasa ingkang bakal Nyakrawati hambau dendha ngreksa Purayagung Praja Ngastina sak wewengkone ya nggih. Inggih Kanjeng Ibu mugi-mugi mekaten. Mula kang saka iku coba caket ana adimu cedhak ana adimu ya nggih. Dina iki kowe budhal menyang Saptaarga mangkat to nyang Saptaarga kowe tak pangestoni Dewa Brata dawuhna pangantikaning pun ibu iki lamun to Abiyasa ingkang menang jumeneng ratu ana ing Ngastina Kanjeng Ibu ngestaken dawuh paduka lan kapara Yayi Abiyasa ingkang nyata sampun linambaran raosing kabrahmanan
kinten kawula jiwaning pandhita menawi kinarya lelambaraning ratu saged nggambuhaken lair lan batos ibu ingkang dipun wastani negari ingkang sentosa inggih menika menawi salebeting negari kala wau kebak ing karahayon miwah kamulyan syarat serananipun bebetenging senopati kedah makarti lair batos miwah ingkang mangreh dados pamonging para kawula tansah rumeksa dhateng kawibawan menapa dene para kawula piyambak tansah kenging dipun tata mila saking menika Dho Ibu inggih namung Yaya Byasa ingkang saged ngrembakakaken negari Ngastina nyata laruta saking yudha sang guru kula yen tanang utusa sang Sri iya kula selak mesakake kumplanging keprabon Ngastina sakundure Kang Rama sinuwun Prabu Sentanu mara gage tak arep-arep tekane Si Abyasa ya nggih Harta palwon langit sumilak wening purnama sidi kekalangan pestane ratu ning dalu sinip lintang-lintang lir inten barlian sumebar ing babut riris mondo gegondarum sumawur toya mawarangutan sari jroning wana tunggul wewengkoning Saptawarga apa ta garwane kang mangkono sayekti ana pitataning dumadi satriya ingkang mendhem kula kanggung teki tetakon pralampitaning alam sinten ta basa namane menang kekasih Raden Wiyasa ya sang Sutikna Prawa ing mangke nedheng sengsem angulati sonyaning kaweningan sobeng Wanodri pangudi dhateng larasing kadewasan ngungak jagat semedi kanthi nata lakuning Kang Huswa bawane gentur denira ngrakit brata ngadeg kaya tugu sinukarta tanpa bakatan musik ingkang pinindeng mung sejatining gegayuhan daya luwih kang mijil saking salira dedel anggayuh langit piyak mega binelah sumisih nganan miwah ngiring
Bayana ndaru tetarungan mungguing langit anenggih cahya pepadang. Ingkang jatine kaya katarima subratane Sang Abiyasa. Amarengi mudharing semedi mulat saking katebyan prataning Raka Raden Dewabrata. Elayana Madewa Hamet Wilasa Aduh sanget boten nginten bilih paduka Kakang Mas Dewabrata ingkang kepareng marepake ingkang rayipun abiyasa. Kula ngaturaken pangabekti mugi kunjuk Kakang Mas. Iya. Yaya biasa tak tampa gawe gedhening atiku. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana Yayi. Dat kabundingga jimat paripehan dayanana kasantosan. Sanget kenging kanggan jampeni raos kapang manah kula dhateng singandika Kakang Mas dangunipun boten sami pepanggihan miwah gegojekan. Semono uga pun Kakang Yaya biasa kang ning atiku tanpa pepindhan mula daya-daya pun Kakang Prato ing kene. Kula nuwun sewu sasampunipun aring napas paduka miwah asat riwinipun kepareng kula badhe nyuwun dawuh mengkah menapa kepareng paduka Kakang Mas rawuh mriki menapa saluguhan jampeni kangening raos kewala menapa inggih wonten wigati utaminipun kados pundi pawartosipun negari Astina miwah Kanjeng Rama Prabu Sentanu menapa dene Kanjeng Ibu Dewi Durgandini. Ih jagat Dewa Bathara Yaya biasa kula wonten dawuh Kakang Mas. Yayi sadurungipun Kakang ngendika tatanen dhisik atimu ya Di. Inggih Kakang Mas. Sayektine waleh-waleh apa? Wis sawetara negara Ngastina komplang dampar keprabon kothong. Ora ana liya kejaba Kanjeng Rama Prabu Sentanu Murti apa dene kadangku Yayi Hastabrata wis kondring tepet suci. Oh. Yas lestine tesan ingkang martatama. Aduh Kakang Mas kados tinata king Brajolungit pernajanipun ingkang rayipun abiyasa sanget boten nginten bilih negari Ngastina ketaman pepeteng awit konduripun Kanjeng Rama Sentanu. Iya. Nanging komplanging dampar negara Ngastina iki saka kaparengi Kanjeng Ibu Dewi Durgandini. Yayi ora ana liya kejaba pangarep-arepe ya mung marang sira. Mula reh ning ora lidhok pandukaku teja
hancur nyodolanan iki sasanane wong yoga brata Dimas Abiyasa sing kulina nggunjara nafsu kang sarta teteken kasucen pepayung budi rahayu Siadi kuwi nilang sang raja putra Ngastina sak derajat lan pun kakang ginadang gadang dadya satriyaning negara darmaning satriya ya kuwi memayu rahayuning nusa bangsa apa baya darunane dene kowe mung tansah kekempleng saba ngalas nganti jurang jero di kula nuwun sewu Kakang Mas manut gegetring raos kula usik ing cipta kula miwah jumangkaing suka kula saestu mboten wikan menapa ingkang badhe kula gayuh namung nyatanipun sepining kawontenan guwa sirung miwah alas gung liwang-liwung menika sedaya maringi wulang dhateng kula maringi wewarah dhateng Abiyasa dumateng laksitaning dharma temangan dadosaken jenjem lan sengsem anggen kula mapan wonten ngriki lekas kula ingkang mekaten sageta nulat para sepuh leluhuring saptawarga ingkang remen bangun tapa Kakang Yaya Abiyasa kula wonten dawuh Mutiara kuwi sawijining sela permata ingkang nengsemake nanging mapane mesti ana dasar samudra sing sapa bisa silem jroning banyu tur ora wedi kelawan ombak segara yen kono ingkang bakal bisa ketemu inggih Kakang Mas Kasinggihan Yayi saiki aja mung nacak laksitaning para pendhita aja mung manut tiru-tiru karo sing wis ana nadyan leluhurmu saptawarga kabeh pendhita lan pendhita saiki toliyen negara Ngastina siadi tak kanthi kondur menyang Ngastina mangun negara kang adil makmur bisa dadi wiwaraning kadamelan kamulyan wangunan negara Ngastina sak putuhe merga pun Kakang moh dadi ratu lan wadat sak sedane Kanjeng Rama Prabu apa dene sak patine adikulane Ngastabrata Ngastina duwekmu Yai Kakyatri sang kabirang rinanggul ginempit gempit dosang retnaning bawana Kakang Mas nyuwun gunging pangapunten. Nadyan nalika kula maksih alit kula ugi sampun nekseni perkawis menika nanging danguning dangu sengaja kula lalekaken. Kula kepengin nacak drajating brahmana lan pendhita. Sagta tekun pangidheping panembah. Kula mboten kepengin karibetan dening bebandaning kadonyan Kakang. Abiyasa kula wonten dawuh. Andhen laku ngulati tapaking kuntul nglayang kaya pendhita ku ya ana watese. Aku abot ngemban gawe Kanjeng Ibu. Pari kudu sembada mboyong siadi kondur menyang Ngastina. Pun Kakang wis dikanteni Purbawasesa. Kula nuwun sewu sepisan malih. Mekaring cipta rasa karsa kiblatipun namung dhateng reng kasunyatan. Keping tekad kula kedah boten mendha ing bebaya boten mundur ing geguntung. Kula nuwun sewu paripaksa kula badal dawuh Kanjeng Ibu so dawuh paduka Kakang Mas. Awit tekad kula sampun kenceng anggen kula ngugemi kapandhitan Kakang. Adiku selawase dadi dulur kaya durung nate wuninga si Adi ajar njoget karo Bisma. Ayo njogeta, aku wis dikanteni Purbawasesa. Njogeta tak kendangi lak ladeni Diabiyasa.
Oh